Minor, mayor. Ini. Wah, kalau jikes marah itu. Ini jalur apa sini? Enggak, kasih tahu kan lo, Pak. Kurang mereka jelas, enggak ruwet memang. Lah, gua nyari emang. Ruwet we, ora paham enggak we. Aku ini setengah rata paham kita orang. Ya, Ya ora kayak paham lah. enggak nitanya lebih tinggi loh. Paham ora ya, masa ora paham. Nyapa. Iki rokok iki tenan, rokoknya buat karo aku. Enggak teko. Mending ngijoli rokok. Ruwet ya pokoknya. Ora percaya kita ono. Ora kenal ya ngomong itu kok. Kowe kurang tahu ketatalan ya, Cak Citok ya. Durung, rokok kurang podo. Iso. Wah, ya wis dadi korban aku. Lah nyatu kamu podo. Aku tuku rokok sing padha ngene lek sir nduk tekne. Ngomong kuwi ta? Sesuk-sesuk tak tak jajal. Nek pas dolongan bareng ngono. Modelnya kok piye lho, Cak? Biasa. Kuwi rokok kan mesti utuh-utuh ta nggowo. Bebe titik. Mulai buat nggowo sing nak aku kuwi. Kuwi ora rokok tok, paket komplit lho kuwi. Apa nek? Ya kuwi sak koreke blok lho. Berarti ya rokok sak koreke. Ya mending kuwi. Ya jojo rasane bocah rasa kol. Selak-selak yo ngerti lek dirasani kol. Apa merek ya? Rokok njajal kita merokok lah, sampean kelangan rokok mumet rokok larang, bayan sepi. Nah, utuh lho. Kira-kira sitok ya. Kita Mau ngomongin sitok kira loro ini ya. loro. Kita ewang ngiten iki. Bocah yang ora. Seger Mas. Kopi, rokok. Ayo. Celok-celok, Mang. Di rokok ya? Untuk besok di rokok. Mesti mode-mode rokok marah aku. Teh susu. Oke. Ngombe. Iya. Oke. Seger Mas. Weh, seneng kami ya rokok ini ya, saudara aku nih ya. Rokok. Lagi ini pas ya. Lagi ini pas. Pas. Ini biasa biaya. Rokok yo wedes paling. Modal. Nah, iya cak nyanyi apa ngono? Wah, ini diwarai dulu loh. Aku ya kesel marahi bisa. Lek marahi kucing sing angel-angel apa yo iso ngene. Ora nutut. Not balok, tawarai balok kayu, balok pinus, barang ora iso. Aku bare Kurang gantung. nutut. Kurang nutut entek ya. Aku tau bocah gantung antara pangel. Apa kuwi? Kunci gantung lho. Iya kunci gantung ya. Ngene. Iki kok piye neng kucing. Sik angker tuku mie. Ngapo? Sik sik. Deh. Kok tak ada ning nek. Yo. Rokok kan iki paling. Wes kok wae merek padha. Oh, sok tak aku. Guys, ayo ya. Balik. Ya toh. Nyapa to? Kang. Mesti ruwet. Iki lho. Rokok ku lho utuh. Iki kamu to? Iki koreke tak jenengi lho iki. Ruwet. Sorry ya. Sorry, iki ra nejo ya. Ngono. Sumpah ra nejo. Iki kan sepi lho iki. Bak. Sik ya. Sik nanti. Iki aku ngempet wis suwi iki.
Wah, cuma bulan baleni ya, tingkahmu ngene iki. Gaya cepi wae ro dhewe lho. Iya. Covid kuwi. Gara-gara Covid. Ngene. Covid nyongolas. Senen ono iki. Aku rasa nyurungi ya, mari tuh rokok aku loh kayak. Nah. Iya, tapi siji paling yo. Ngomongi mek beli calici. Iya. Oh iya kan. Kuwi gres kuwi. Kleru kek. Sorry ya. Bisa kalau luru loh ini mau. Nenek biro pirang til ini. 5 til enak kok. Ngene iki anggere jogrokan kok dhek golek sing rokok podo. Iku ruwet neh. Rokok sing wis blek iku dilongi. Dile omah dhek digawa ning jogrokan neh. Aja ngomong. Ruwet neh. Wong. Khusus aku tek korbane. Liyane lho mesakne. Lah sing delok barang maneh ro. Yubene guys gitu loh. Yubene guys gitu loh.